Byang na Urip sing Samperna, Dokter sing Tengjaneng bil, Lan Bahon sing Au, Alice. Nanging Kodhan Kala, Sanajan Urip sing Samperna du Rahasia get he lan metani. Bil lan Alice lunga min yang pesta natal sing muaing jendi dhyuk ki timu wang shuja lan penting liana. Ing pesta kasabut, Anna wang lanang nyoban go da Alice, lan Anna wang wadan nyoban go da Bil. Menko wenji, Bali min yang oma, dhyuk wibet and gomang babagan paresan. Alice takan marang Bil, apa Sampeyan mi kir yen kita pansan jujur siji lan sijani. Bil kandha, mesti way. Kita tresna banjit lan sigjatan. Alice banjir niritakaki rahasia get he lan kajet babagan dhyuk me and gapusi dhyuk. Dhyuk ujar manawa dhyuk endalang perwira angkat and lot singan teng lan kawat lan and graze akake kaping inan sing kwat lan rahasia kango dhyuk. Dhyuk ujar manawa dhyuk galam ning galak kaba kango mungso and gai karo wang kasabut. Bil pansan kajet lan lara banjit karo Crita iki. Dhyuk ora perkia yen bahon and graze akake diatarik sing kawat banjit saka dhyuk. Dhyuk ning galak oma, mlakuing dalan kuthas sing adhem lan patang, and graze ani sulan bingang. Dhyuk teras mi kir, kpi dhyuk bisa kapenjing karo wang laya. Srang wanita iname ujaneng marian jito take dhyuk ing dalan. Dhyuk sethi amarga bapake lagi way tiller danya, lan dhyuk butad hokter. Bil mila dhyuk min yang apartamina, nanging dhyuk sapet lunga amarga dhyuk krisa banjit ni sukango nulungi sapa way. Pakirain mung babagan tembunj Alice. Dhyuk mand heging club jazz ing jendi kankane, Nick, main piano. Nick Crita and a marang Bil babagan pesta topeng rahasia sing mung sautera wang kuza sing tika. Nick naran gake manawa pesta iki kaya club pribadi kango wang sing shujalan kawaza banjit. Dhyuk ujar, I kupangonan ing jendi dhyuk 9 dake kpa sing dikarapake, ado saka jagad iki. Bil mi kir, mungkin yen Alice bisa kapenjan and gapusi, aku yuga bisa angelaja kurupra hajakudhyuk. Dhyuk mutasaki manawa dhyuk kudu min yang pesta mysterious iki. Dhyuk nwa tuksadu mwalan nemokake topeng sing and alan metani kango diango, kaya sing diand harak kankane nik. Dhyuk and graze akake raza senanj lan wedi singana. Bil diwani I tumpan gan min yang omaget he, patang ing padisan. Dhyuk kudunganakake sandi rahasia kangom libu, sing diwani inik. Ing jiro omaget he kasabut, hawa kent hel kanthai misteri lan music singana. Saben wang and gango topeng lan jubadawa sing and galir. Iki minanka pesta rahasia. Wang pad hanari kanthai kara sing alan, analan oba kanthai tujuan sing manang, rahasia. Bil and gumbara ing kamar, non-tan wang sing and gango topeng. Dhyuk endalang prekara sing duran nate died lang sajarunj, prekara sing krisidalarang. Dhyuk sapet died mo cake dining wanita topeng au sing katan tanggung jawab. Dhyuk takan marang dhyuk, Eugene Sampeyan Anna ing kani. Sampeyan dududuwat kani. Bil wedi, nanging dhyuk nyoba tumandak tenang lan ujar, aku di undang. Aku mung tika kango endalang. Dumadakan, wang wadan topeng liana, sing katan akrab banjit, nyekal tangana bil. Dhyuk narik dhyuk min yang ruan gan sing tenang, ado saka wang ake. Ing kamar sing sipi, dhyuk ujar, kopa topeng Sampeyan. Aku penjan endalang Sampeyan, nanging Sampeyan ora kudu and gandhani sapa way janenku. Bil nyapa topanj. Wang wadan mau wibet engambung dhyuk, nanging sajarunj ana kedadeyan liana, wang lanang duwar sing and gango topeng and galang alanji dhyuk. Wang iki kudu lunga saki, ujare wang lanang duwar marang bil, nuja hakla wang. Dhyuk ora duhak ana ing kani. Bil di peksa ning galak pesta kasabut. Nalika dhyuk diasur and gango mobile, dhyuk endalang wanita mysterious sing tanggung jawabang gate cake dhyuk saka yendhila. Kango sautera dina sabanjur, bil kapenjan banjit karo pesta rahasia lan wanita sing nyoba and gomang karo dhyuk. Dhyuk and graze akake manawa dhyuk kudu engerti lugwa ake.
Dhyuk nyoba golak omaget he kesabut, nanging kayana wise long. Dhyuk nemokake toko costume lantakan babagan gonkuza sing died len kana. Pemilik tu mandakan alan pura pura ora engerti apa babagan pesta rahasia yudawa topeng. Bil wibet ramangsa yen dhyuk lagi dia wasai. Dhyuk makakoran lan endaleng judul sing gagirasi. Wang watan topeng sing wis njaling gake dhyuk ing pesta diet mo cake wis mati. Bil wedi yen dhyuk nye babake pati mong kanthai mila pesta kesabut. Dhyuk ramangsa salalan kejayarat dining petualangan rahasia. Dhyuk sapet mean yang kantor polisi kango niritakaki kritain, nanging kanka sing dawar banjit engalanji dhyuk. Kanka kesabutujar, lalakaba sing wis died leng. Ikumong game singana. Kanka kesabut nga bil engerti manawa wang ing pesta kesabut kawat banjit. Yen dhyuk en gomong, dhyuk bakal nemoni masala serious. Pungkasain, bil mula. Dhyuk endaleng bahon, alis, lagi turu. Ing bantal ana topengana, medni sing diango mean yang pesta kesabut. Dhyuk giga dhyuk lan engakoni kaba, mlakuing dalan, club jazz, sandy, lan pesta topeng. Dhyuk niritakaki kaba Crita pateng kesabut. Alis maneng and grungo cake kaba petualangana. Nalika dhyuk rampong, dhyuk ujar, nuwan sou, nanging petualangan Sampeyan dudubabayan niata. Ikumong jimpi kango Sampeyan. Dhyuk narangake manawa lelungan rahasia kesabut mong minangkakara kango and gata si ni subabagan kaping inan rahasia dhyuk. Wang loro padhango leki soko. Bil wibet nangas. Dhyuk kandha, aku tresna Sampeyan. Aku penjin kita babarengan tansa, selaways lan selaways. Alis nia wang repate lantakan, Sampeyan mikir apa sing kudu kita lakan isaki. Bil kandha, kita kudu jujur siji lan sijani. Kita kudu engukapak tembung sing penting, tembung sing sejati, lan ndhelik perkara sing niata. Alis manthuk lan si tuju. Dhyuk ujar, aku mikir kita kudu ndhelik perkara sing penting banjit. Bil si yap en grungokake. Dhyuk padhania wang siji lan sijani, si yap miwatai mana omah-omah, wechu iki tan parahaja mana. Crita iki babagan angel banjit dadi jujur, sanajan Sampeyan tresna marang wang laya. Ikunjaling gake kita yen en gomong iku sing paling penting. Langganan Javanese repo kango lwa ake rahaja film sing didarang gake kanthai gampang.